liwat lek. Alah. Duk alah siji tok kadang. Alah. Iwak kecantol pit iki. Liwat lewat di. Alah. Duk alah. Wah, bersot iki le. Lho Lek Jon, nggo pengeling-eling ya Lek Jon ya. Sesuk nek aja gur nyepil jembatan. Akhirnya apa? Dienggo bahan bundir ngerti ra? Lho, kira-kira mbok sepil nggo bahan bundir Lek Jon. Ki ora ngene iki ra merasa bersalah kowe, he? Ora usah bersalah. Lho, tekan iki go. Wes. Goro-goro kowe Jon. Oh, rungokno. Wes, jembatan kretek. Jembatan tekan Wonogiri 30 kretek mbok sepili kabeh. Oh, Solo tekan Wonogiri 10 kretek mbok sepili kabeh. Malah do dienggo bahan ngene iki, he. Sisone aja dibaleni ya. Wis. Ku pengeling-eling ya Lek Jon, ku pengeling-eling. Nyampe Ora lah. Pangkalan Propudak Bolo. Nah, ini kayak mancing ke WGM akhirnya sesuai request teman-teman ya. Kok nggak pernah ke WGM, Lek? Ini saya ke WGM. Naik perahunya Lek Gotrek. Lah ini Lek Gotrek, orang Lek Gotrek. Sama Lek Dian, Lek Odi, Lek Firadi, kayak Lek Agus, gondrong labanan. Agus gondrong laban dah situ belum. Nah, spotnya ya sering maju kene bae belum. Pot peperen gor iwak rong nyari oke kene. Kan golek sing gede-gede kono kae lho, Bro. Kono kae kan gelem ngampul. Iwake gede-gede. Ngampul tengah kono kae. Jos. Lha apa tuh, Lek? Kita kono ae gede ya. Lho iki lho. Kita ra gondrong labanan. KW. Ning kene iki iso peper bolok spot peper. Wis ngono ya, Pak. Tak iki garingan tadi Lek mbaron tok, bariku langsung budal. We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools. Every moment we're in control. This is our time, this is our goal. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. The night is young, the beat is sweet. Let's dance beneath the city lights. No regret. Iwak tok. Gendeng remukan. Gendeng pecah apa gendeng utuhan gariane. Gendeng ngajur iwake. Oh. Iki lho, kowe arep golek iwak seket ning kene iso. Ketan tok iki. Oh iki la. Kuwi lek iki. Enggak, terus yo wis. Oke, tak turun dulu. Kok kebolo? Kita nepa di Ngerawa. Ngerawa ini bukan rawa peneng ya. Ngerawa-rawa. WGM pol. Teko nggone langsung mendung. Ya apik. Gurung-gurung wis mendung. Muga-muga centuk iwak. Kayak ning kono nek Lek Agus. Kayak Lek sapa kae mau Lek apus-apus kae. Lek Baron. Lek Odi. Lek Odi nyungsep ning ngarep lho. Berarti kene dipancing ki lho mau bobok kok ngarepan jan wong ra cetha tenan. Wong kok kaya ngono lho. Kok iso ya? Kok ya eneke wong kaya ngono. Ya ampun. Ha iso lek apus-apus si mau wah sebenarnya. Ha, orang nyari dompongke petang nyari. Piye ceritane ngono? Lah. Diturun kae ora entuk mau dapat sirahe. Olah, nyantol. Kerah terus. Kene musuhe. Wah. Alah kayak. Alah. Dangkel Odi. Ayo. Sasar. Wah, yo tenan entuk tenan cah. Yo wis, oke. Iwak tok. Kae wis iwak tok. Lah aku lagi nyemplungke kono wis entuk iwak tok piye bolo iki piye iki. Yo. Ganti Lek. Kau lihat Lek. Oh sik lho, kok dilik kasih dulu Lek. Lagi dunggah kene.
Melu. Ora sidon neh. Wah, klampis iki mau rata ketok ya ngopo, kena angin maring ngregon-ngregoni wae. Aku melu ben, padha penake. Arahkan ke air. Nah. Yang penting arahkan ke air. Spot dipenuhi tumbuhan mantang-mantang bolok, tumbuhan mantang dan juga kelampis. Nah, ini saya berdiri di pohon kelampis ini, gubet-gubet skill saya. Ndak am salah. Skill saya gubet-gubet kena duri-duri, ndak am salah. Yang penting nanti dapat ikan, oke. Ndak am salah. Tadi, cuma yang pertama dan terakhir loh, Lek. Cepet meneh. Ayo cepet. Duk alala. Wah, berat iki, Le. Alala. Ya ampun, gawe, Le. Sak untrit. Aja udel. Aduh, yang makan sing kena greneng tanganku. Ya ampun, ki piye to ki? Waduh. Wah, ini ki. Aduh, yang tak dudut ini loro ya. Ya cinder, aduh, tak tarik sisan akhirnya. Alhamdulillah bolo. Ikan perdana. Tolong nyari rata gede-gede kayak gini. Tolong nyari resmi ya. Kayak koncoku. Wis menit dadi petang nyari tangane mingkup sing ngukur. Wong ora melu kok, Lek. Wong ora melu. John Lennon. Aku ora ngomong wae. Aku ora nyebut inisial lho. John Lennon jembat anu. Lho arep kemerucut lah, Gus. Aku ora lho. Ya kuwi lho. Jembat tes kuwi tenan. Petang nyari ya petang nyari. Anane mau ngomongnya ora lho, Kok sik. Ngene lho. Tangane drijine di dhuwur. Iki mau pas ora direkam ngunune ngono iki barang direkam malih. Aku bolomu lho. Lejan. Aku ora anu lho, kuwi perung kok ade lho iki, ya ora. Ara gawe lho iki. Dungule ya jine ya. Lah yo gedhe dhuwur gondrong ya ora. Kok sik nah. Duk alalala iwak menelek alalala yo. Ngene iki legend to sing ngajar mbok setengah jam enek. Iki iwak tolong nyari iki. Kene depan lho. Lho terus rusuh to rumah saku lho. Kok sik iki dicekel ayam iki. Lho nak ledong ngono to. Ngono lho iki tulang saku kok. Akhir Pak Pu entuk iwake lho bolo senengane do. Nesu ae. Ya ampun. Iwak tok ngene kok do ra entuk iwake terus piye iki. Kupinge pengung. Lah Gus melarikan diri ya. Walah kena radio rusak melarikan diri. Waduh piye to iki. Walah kena mental wisane. Lho aku rata gede-gede iki megur tolong nyari. Lho sana. Aku ra muni lho Lejon. Sing muni daku lek Lejon rono kae lho. Lek Agus lho daku lho. Aku ra muni. Tenan sumpah aku. Ngelokke lho iki. Aku mau gur ngomong ki mau entuk tolong nyari. Yen sing kancaku ngono ngajare iso setengah jam. Kene butuh entang mentas wae ra Sven. Dibare nyantol ilang. Tak golek nggon meneh. Mumbul meneh ya Allah. Kletes nak meneh. Alah jero to. Ki kok alah nyantol lho. Antek ping 3. Letian rene yo. Iki bisa teng seno.
Wah, sindel. Lah ya kemaki. Ora wani jejer. Wanine iki jen ya. Lah iya, kae mau dicandol kene, Ding. Lewat candol kene. Ngono lho kalau kancane. Lho. Wis iwak kok ora mbah dijikuk cendol kene kok. Lah wong iwak tanpa berot iki. Kena pus-apus. Duk alala siji tok kandhane kan omong lek. Lek kandhane gono yang pertama dan terakhir iwak ning kene kabeh. Yo rusuh. Kayak rusuh kayak mentel ya ampun mentel kok ngono ya seleko ya kok kene lho iwak mene bolok. Lha iki layak konsumsi kabeh. Ruwet kayak ruwet kayak wah ruwet wong kok ya nek kaya ngono lejon gila lejon segane ngelok kayak kowe kayak lejon mentel iki lemah melu mentel glo iki kayak mentel ngarep kayak lejon kayak mentel ning kene wah jan ra cetok kayak tiru Mas Jon kayak mentel kayak wis remuk iki lek Jon, iki kok lagi nguncalke kecantol modar aku ora iso dadi wae. Tenan. Wis delok kok carane Jon. Wis mentel dicantolke kaya lek Jon. Sing dipendel mumet akhire. Mingkat akhire yonan. Alah. Iwak kecantol pit iki. Alah. Wene lele. Iwak piye to lele. Sampe lele budak lemu le. Agus. Yo, walsa juga teh nunjem le. Oh, ndak am salah dipendel lho ndak am salah lho. Kena mental sing mendel. Akhirnya pindah ke Lodi. Ya, mangsane gampang wae mendel Pak Bu. Oh, ngantek glo. Nah, pletese ngantek walsanku ambles-ambles bolok. Wah, biadalah iwak semene lho. Wis ngembles-ngembles kambangan. Kambangan piye walesan. Nah, kedalaman ya 2 meter. Lho ora apa-apa no mulai no. Wah, sento iwak. Tok iwak tok konten wanita. Oke, yes you. Kita lempar lagi. Alah, Yong. Duh. Hampir loh. Di mana lewat di? Alah. Ikan manut tinggi to lewat di. Mang mriki. Kancaku. Alah, berat meneh. Alah. Kancaku nang timbung. Ya ampun. Halo kancaku. Lagos. Mang mriki. Mang mriki. Klewak mene-mene iki lho, Le. Mang mriki. Tenan wis to. Mari mendal bersama aku, Le. Kena to, Pak. Kene yo, gila, Le. Oh, iwak mene-mene, Le. Oh, kandhane go greneng kita sakti tenan, Le. Kena iki lho. Oh, mene-mene iwak. Yo. Yo. Senengane kok dengene awake. Ya niki kok lanang iki, Le. Done kene kok. Greneng kita sepeleke. Ada. Nah, sak jose. Ono iwak, ono banyak. Ada ikan rawa prinsipe arahkan ke air ya arahkan ke air genah iwak tak iki lho gablek terus piye ceritane aduh ambil serapas oh yo pas iwak itu rapat ning kene kok nggo kandhani kok
Kangen Pakku ora cowek suweran ning WGM ngono lho. Do golek aku, Lek. Alah, tenan to aku sebab alhamdulillah. Nyantal aku pindah dedek tenan iku. Alah, kurang madu nah ngontal kene. Aduh tuh. Oke, Bolo. Mancing kali ini di spot ngerowo Bolo lho kae. Ngecawet antuk apa rusuh kae. Bugil ya pornografi kae malah. Spotnya kayak gini Bolo. Lho iya. Lampes mantang suket. Wis arep golek iwak suket kene iki lho meliatan tenan yen arep golek iwak suket tenan meliatan. Nah iki hasil akhir saya Bolo. Oleh nyusu penting ojo entu aku. Nah iki lho. Oh ya ora. Alah iwak tok le. Ada iwak tok. Ya ampun. Iwak tok. WGM iwak tok. Mini Bolo mini lho iki le. Mini iwak ya ampun mini. Ngene kok direntuk iwak lho gebang ngoten lho ngantek gabluk. Lah. Sesuk gawa gula teh ning nggon aku. Tak pare carane golek iwak. Tak wae hewes engko. Oke. Kenapa tidak Adi? Iki kenapa Adi? Ya ampun. Semene tok Pak Adi. Ya ampun Lek Adi. Entuk iwak 5 tok. Kakean esen lek kowe iki. Mendem malah nilane ra gelem mangan. Esene kakek. Lek Wiradi, wah Lek Wiradi hari ini kurang beruntung, dapat $2. Halo koncoku. Kena mental koncoku. Ready. Dihapus cah. Aku dihapus sih. Nana sik. Sepir sik koncoku. Koncoku. Ya ampun koncoku. Kowe iki dodol WGM. Entuk iwak 5 tok ngene kita Lek. Ya ampun Lek WGM lho goro entuk iwak 5 ya bak bayi Lek. Ramum. Ngene iki lho. Kae gene lek anu kae. Wis nek kono oke, wis. Ngono ya Bolo. Sampai jumpa lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kata salam kata buat Lek Jono. Ojo nyepil kretek. Oh iya. Tunggu aku lihat. Ojo nyepil kretek. Korbane akeh.